Para rawuh saudara-saudari dimanapun Anda berada, banjur kita lanjut yaiku pitung salaking rabi wetone pengantin lanang lan wadon seumpama yaiku wetone hari lahir yaiku sing lanang kuwi Ahad, banjur ketemu sing hari lahir wadok kuwi Rebo, kuwi alamat artine kedepane nanti Yuwono. Terjemahanipun yaiku perhitungan perjodohan pernikahan seumpama weton hari lahir pengantin laki-laki itu Ahad, bertemu hari lahir wanitanya Rabu, itu kedepannya nanti akan Yuwono. Yuwono iku tentram nggih. Tentram. Seumpama hari lahirnya laki-laki itu Ahad, bertemu hari lahir wanita Rebo, itu artinya akan tentram saja. Mekaten para rawuh ingkang kawula hormati, sampun nyimak, kula aturi matur nembah nuwun. Mbok pilih wonten kecocokan monggo di-subscribe nggih. Kula aturi subscribe. Matur nembah nuwun.